Kaya tete jodoh
panas. Ayo Mas Edi. Syukur. Mas Edi, monggo. Ono kang wis kalekan angumbar katresnan mikir bebrayan dalem juraku wis kadung tak seru atiku mung pansare. Tembange wah iki barengi tamu-tamu sing nembe rawuh. Asam. Sugeng rawuh, sugeng siang. Bapak Ibu para tamu undangan nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ditonton wong banyu rawuh Selandiro. mak kluthik Oh iya ning ngarep dhewe. Nggih, sugeng siang. Matur sembah nuwun kagem keluarga yang nimbali awak dhewe ya In. Pak Sakroni. Sing kagungan kersa Pak Sakroni. Kali Ibu Siti Arifah. Aduh. Sing gadah iki. Sing di. Leng apa leng? Leng apa leng niki nggih Pak? Leng ngejar nggih. Pak Sakroni, sik fotone iki tak tilikane sing Pak Sakroni. Wonten mriko. Ndi? Pak Sak. Pak Ron. Pak Roni. Pak Roni, Pak Sakroni. Oh badikan. Ngagem batik. Sing lenggah menika. Ngene kok kon niliki siji-siji. Oh, sing lenggah menika nggih. Ibu Siti. Tepangan kalau Bu Siti. Halo Bu. Sarimbit. Sarimbit. Matur sembah nuwun sampun nimbali kulung sak kanca rombongan saking Ketoprak Wahyu Wahyu Manggala. Sonten Kemadu niki nggih. Kemadu. Heeh, keduman rezeki.